Lho, ndobel ya men. Tenang Gong, tenang piye wis rada mumet e. Mati. Truk. Hah? Truk. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawan arep wangi bendale mati mboko sik. Ai. Iya. Hut, wet. Iya. Iya. Wasyat. Iya. Hut, wah. Iya. Wah. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga segaya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Perang karo madang ki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Kowe jan glelen tenan oke tenan. Pindah le. Ngapae butane gede banget? Tak lawane. Aja, Gong. Aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora. Kakang Semar. Kula Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni tapa PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun? Dipun tampi napa mboten, Den? Kakang Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati, Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar, aku bakal ditugel guluka ning negara Maespati, Kakang Semar. Kula rampun matur to, Ndara. Suwita Nalendra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli Sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke manah pandhakwanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya 1000 negara ingkang ngepung negara ing Magoda. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sangata ing Maespati. Bebasane ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadyabala 1000 negara, nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi banten. Kakang Semar, wiwit saka kedaton nganti tekan kene, ndak olah alik rasaku apa ana ing atase wong perang.
tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji mati, loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala 1000 negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Lah niku. Ketoke ming seklimah ngendikaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sastrabau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru. Heeh. Nembung tanpa ngucapke menune. Oh. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa mbayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembunge Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sastrabau ya jero banget. Jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra 1000 negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sastrabau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang nglawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki, Kyai Semar. Semarika den prayitna semuri resika balik. Ditiyane kandayane. Ucap kateton semanten bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sastra. Kinen ngundurake Nalindra 1000 negara ingkang ngepung negaring Magoda. Parandening mangke jroning bingung kedadak ingkang niyup saking Dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana. Nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumiyos saking Dirgantara kagiat kaudrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Adikku Sukasana. Kakang Semar adikku lanang nusul Kakang. Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Tru. Heeh. Tuyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Nek iki adine kok tuyul. Bayi baguse kaya ngene kok tuyul. Petruk ngece aku kowe. Ora kaya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku diadiku wong bagus Sukasrana padha raja sapraptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Ya tak tampa cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to Kang? Kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ana, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakeni jare Kakang Ati budal ning Maespati. Arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Malah lagu. Sri Arjuna Sastrabau. Sri Arjuna Sastrabau. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresna karo aku. Monggo aku tresna karo kowe lho Kakang Ati lakon dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasrana. Aku tresna karo kowe, Di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal, aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo Kang, aku ki ora arep beda kowe le suwita. Nek kowe isin duwe adhi aku,
Aku engko tak ora ngetok Kang aku ora apa-apa ning aku ora ado-ado karo kowe Kang aku ora iso nek kon adok karo Kakang Ati. Iya. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenanan ya Kang. Iya. Ora apusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnando Kakangne luar biasa ya, Tru. Ah iya. Nusul mrene kok. Ah iya. Kakangne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya Kiswan. Ah iya. Kakangne Kakang Mantri iki bagus ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa lik dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. Lalalala piye? Aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Kosik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah seru pikirku. Ya Sukasrana, Piye ngendikaning Prabu Sri Harjuna? aku kon ngundurke ratu sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lah kene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Ati iki sesekti mandraguna. Kakang Ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke ratu sewu negara kowe bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana? Mula sok neki ngejak adine ya, Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu kok, Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wis saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lah iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lah dimu aku Sukasrana kon ngopo? Mengko tak ewangi kowe rasa kuwatir. Mengkono Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh. Adimu Sukasrana, Kang. Adikku adikku. Jebul tinemune gedhe dayane tumrapun Kakang nggone kepengin suwita marang ratu. Nanging emane aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati merga raganing si Adi ingkang sarwa kuciwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakangne pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaratnya aja nganti ditinggal. Terus. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Lho. Wis aku jenenge ora sebaya mati sebaya mati. Wong sak wenake dhewe yen ngono aku tak mangkat ning Magadha. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatina aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya, Sukasrana adikku cah bagus.
wonten dawuh Ndara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sikik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh atimu kon kompak karo cangkemmu. Oh nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenono kok cokot. Waduh, mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petruk. Ngono kowe minggat Petruk kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petruk kok kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu jeblok kowe. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku, kowe aja melu Kakang Ati. Anu Ndara Sumantri. Kula wau Den mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri Petruk, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora usah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora? Nan la sing aja-aja sapa sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kang apa? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kali kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme iki basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa? Apik aku dengkulmu mlacot. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ora payu iki nang. Titenono wis kono nusula gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai ke kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kireki ngece kowe ya. Gumon Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane kowe ya wis pesti kok. Ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati nggih. Ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono. Kakang Ati kakangku sing tetak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu Susuka Sarana aku mesti teka Kang mesti teka Tuan sembah nireng ulun purba risang murbeng rat ning sahanane ingkang nyuwun kanang sihing tasih mawe buka sawegung sagung
mring telan Yan kanang mamuju ing ngori cenayake ngret jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngur gawe kaget durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan lha kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negara Magoda bocah nom padha kanthi raja sapraptanira ana ngarsaning ingsun lan kowe kuwi sapa dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negara Magoda nunamin pasang Kalimantabi pinebina ing kula dene dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri wondene sowan kula menika dados pengawakaning Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau lho dadi pengawakaning Nalindra ing Maespati sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau kasinggihan mekaten mugi dados ing kawuningan sinuwun nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda bilih negari Magoda ki nepung wakul binaya mangap Nalindra sewu negari ingkang badhe angayunaken ingkang inggih menika pepundhen kula ing Magoda pun Dewi Citrawati tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning Nalindra ing Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra sewu negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magoda Gusti Ayu Citrawati menapa ingkang sampun dipun dawuhaken Prabu Sri Harjuna menika kala wau tumunten kula estokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kaliyan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magoda namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun dipalilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena kakyatri sang kapirango rinangkul kinempit kempit ong dosang reknaning bawana ya setukang walang ati jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau selagine akeh para Nalindra ingkang padha ngleboni sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satru ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewa dene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra Sumantri patembaya ing Magoda ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara keduga mboyong lawan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati ingkang mengkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magoda sarta pura ana papan pernahing para Nalindra sewu negara ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhekan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira iso ngundurake ratu sewu negara boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dawuh paduka sinuwun Prabu Citrasena kliranana kula madal pasilan ngestu padha dhateng dawuhipun Nalindra ing Magoda surut ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri ate wonten timbalan sinuwun kuwi ladal lha kok dadi ana nom-noman ingkang ngasali saka gunung Jati Sarana minangka wakiling anak Prabu Sri Harjuna Sasra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara nggih mara coba tontonan kaya ngapa kriganing Bambang Sumantri non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun Prabu Citrasena Yayi Darma Yaksa ana dawuh apa Kakang Darma Wisesa
Yayi Darma Kumbara ana dawuh apa Kakang? Yayi Darma Sucitra wonten timbalaning dawuh Kakang. Reng, sajaiki Ratu Sewu Negara jenenge nganggo Darma kabeh. Ana sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana. Darma Wisata ning ngisor Kretek ora ana. Ngisor Kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning Ratu Sewu Negara? Saka pangiraku pancen bener iki Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel Bondowani. Wani manjing ana ing pesanggraning para Nalindra Sewu Negara. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindring Maespati, aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri, ya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah, wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu. Lho, barani kirik leng. Meneng wae klethake dase. Menungsa e kirik. Lho, iso omong. Le. Terwelu. Ratu lho, men ra urusan ngene menungsa padake kirik. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nala Gareng. Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no abdine nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk. Iya, dasar para nyata. Abdine Ndara Sumantri. Sing mrene sapa? Jaka Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho, Bambang. Mo kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amo. Ya wis sakarepmu Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewu Negara aja ngangsi gawe geger kahanan negoring Magoda. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewu Negara. Padha mundura. Aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negoring Maespati. Wah, dalah sugih kendel Bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalindra Sewu Negara. Semingkira Kakang sepira kekuwataning Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakean gunem tanpa gunayu kaya aku sing bakal tekaning pati. Kula terus mingkah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Wedan.
gajahmu. Mergo saking ukae kok, Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah. Plostak. Kula krungu saking ngriki. Iya, Petro. Candak saya jebles ki lemah. Dus. Semaput dadi royongan. Niku kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Amerika 1000 negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, nun. Mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Niku nyeritake, wah aku ora butuh cerita sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek mati-mati lho reng, mati kok wis. Nolo garing ati-ati nggih, ampun kuwatir. Nek mung mungsuh ratu Oh ye. Gertak dulu. Wah, Edan, kowe ya Edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning siramu ora sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe warni-warni bendaramu mati ora iso. Modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegluk lemah. Yes. Kowe Edan Edan apa? Wo, sit. Ya. Sit. Ya. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ayo. Iya, iya. Hop, yes. Iyo. Melayu. Aduh. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngati. Iya. Wis candak set jegluke cek mati dening aku kowe. Ampun to ndasku. Tak kira watuke, watu cengelmu kowe. Kuwi mlenthong ki. Ana wong nonton disaut dikeprokke. Nyatane ratune semaput to. Mampun ora. Ganti kowe, Gong. Mati aku. Aduh, mati. Aja mlayu. Waduh. Oh iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ayo. Modiar. Ngene iki cah ampuh ora mung endah-endo. Kakangmu mau sing cilik mau endah-endo. Aku sing ora endo, wong gedhen awak. Modiar. Iya. Hoi. Edian ganteng mempengkani. Terus le, wah aku seneng delok. Modiar. Wait, ayo. Wait. Loh, double ya men. Tenang Gong, tenang piye wis rada mumet e. Madya! Truk. Hah? Truk. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawan areng wangi bendale mati mbok si ai. Iya. What? Iya. Wasyat. Iya. Wah. Iya. Wah. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki ra iso gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga segaya, Gong. Heeh. Oh.
Ngelih to. Perang karo madang iki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Wedan glelentran oke tenan. Pindah le. Ngopo e? Butane gede banget. Tak lawane. Aja, Kong. Aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora wedi kok. Terus aja tok awakmu iki. Tak lawane. Ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Wajikur gede banget. Ya gelak lembang. Lho kok nyelempong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepong Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sangganing para Ralendra sewu negari. Krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson mulat Sang Sukasarana. Kakang ati aja, Kakang aja. Ora wis omong to, Kang. Ora ngluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggere kleru lak bandem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu Sewu Negara. Adhiku diadiku Sukasrana. Pun Kakang bingung kudu kepiye Yayi? Kok kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatina aku. Lala kowe kok ora mbatin aku, kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya, Kang. Ora Yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo, Yayi? Kowe rasa bingung, kok kowe ngadeka nang kekene wae. Mengko sing nibake daya kemandan aku. Ratu Sewu Negara kae do tak gawene lumpuh mergo saka adimu. Kuwi tenan cah bagus. Iya, Kang, mosok aku menipu. Mergo srawung ro kowe kae. Basa Inggrisnya. Ya tak kandhani soalé. Ha iya. Menipu ki apa? Mosok aku ngapusi karo kowe ora, Kang. Aku gak ngapusi. Iya. Terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teka sing nibani kekuatan aku, Kang. Adhiku diadiku Sukasrana. Waduh, mati aku iki dayane apa? Waduh, lakon dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena apa, Kang. Waduh, mati aku. Mati aku lakon dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye, Sumantri? Weh, lah kok ngampuh tenan kok. Ah, semok iso do teng klumbruk. Bojone dhewe digawe ngono kae, Pak. Amen ngopo? Men rar lewel. Ora tau rewel kok bojo kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ha iya, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe. Sedhila nggonmu nandhang lumpuh nanging selawase urip. Wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, Bambang Sumantri aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angka kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih.
Inggih Raden, kula kinandhang teluk kalian panjenengan. Kula ngaturaken putri Damas cacah 800. Mugi samangke kula trimboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekel ingkang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa nyatanipun kula sampun matur bilih kula sampun tobat nandhapun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sapirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Magoda bali marang papane dhewe-dhewe. Dene pandhiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Inggih, kula nderek. Cukup Prabu Darma Wisesa ingkang ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Nggih, ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandheganing putri Damas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula Yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Damas sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning datur ya negaring Magoda. Suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, Raden kula dherekaken monggo. Guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Ndra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Nek mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna. Untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Ndra. Nggih. Kula ya nekseni. Pun jenengan saniki ndelik riyin. Kang Raka men sowan sinuwun Magoda mengkene iso ngukup putri Damas kali boyong Dewi Citrawati sampeyan aja ngetok-ngetok mengundak Kang Raka gagol atine. Lah iya aku tandelik ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Piye? Sampeyan duit-duit mboten? Kula nyilih sik. Mungkin nek pun Kang Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku ki ora percaya karo cangkemmu. Mutar. Sapa-sapa kok disili, Tru. Kene rung rampung kedhuk kana, kadang rampung kedhuk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun ndelik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula awat-awatane pun ampun kuwati. Ya Petro. Bambang Sumantri wonten timbalaning dawuh sinuwun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan Alendra ing Magoda lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake Wadyabala Sewu Negara. Menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beta mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena. Sinuwun. Sepinten kalepatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kaliyan Bambang Sumantri. Mila samangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kaliyan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri
kula caosi inggih menika bebingah wujudipun Putri Dumas cacah 800 ing kapandikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Ya sinuwun ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk enggal ninggalake negara Magoda. Supaya negara Magoda katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magoda. Nggih ngestaken dawuh. Namung semanten kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Menawi kula saged ngunduraken alindra 1000 negari saking negari Magoda. Kula kedah amboyong dhateng ingkang Mbakyu inggih menika pun Gusti kula Gusti Ayu. Inggih menika Citrawati sinuwun kados pundi menggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji. Nalendra Martatama mangjat kurta. Mangjat kurta kota kaping. Oh, Kakang Mbok Ayu. Ana dawuh menapa Yayi? Yayi Citrasena. Jumbuh kelan menapa ing sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun boten saged selak malih. Bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maspati kinersakaken alindra ing Maspati Prabu Sri Harjuna Sasra. Ora bakal gawe tetel kanalindraning adhiku Prabu Citrasena. Apa ingkang wis didhawuhake dening Yayi Prabu Mbakyu mung sak derma ndederek Yayi Prabu. Walah dalah menawi ngaten. Samangke paduka Kakang Mbok Ayu Citrawati kula aturi nderek tindakipun Bambang Sumantri. Kaboyong dhateng negaring Maespati. Yen to pancen mengkono aku ya mung saguh. Ya mung muga-muga sapungkurku saka negara ing Magoda Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi Raden Sumantri menika sampun boten ginakaken Putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka. Sumantri wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri. Sewawi Gusti Ayu kula derekaken sinuwun kula nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri. Sumantri kula wonten paring adhawuh. Kepiye munggo ngene bakal lumaku saka ing Magoda tekaning Maespati Gusti Ayu. Kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena. Mila dinten sak mangke monggo kepareng manpan wonten ing pakedonganing rata kula ingkang badhe ngusiri lampahing rata prapting negaring Maespati. Sumantri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedonganing kreta. Tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magoda dosa menapa ing badhe kula sandhang. Jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula wantun tunggal sak rata kan paduka Gusti Ayu. Tanpa ndimangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Harjuna. Monggo paduka aturi manjing pagedonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun Sumantri ingkang badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati. Kenging menapa paduka anjawil dhateng kula tumuli kreta. Kula kendelaken wonten telenging wana. Sumantri kula wonten paring adhawuh. Gumana mosek petunganku lawan sira Bambang Sumantri. Gumun setahun jenggleng serendeng. Ing atase sira iku mengamnak Brahmana saka ing Jati Sarana. Nanging bisa lan keduga mundurake ratu 1000 negara ngukup Putri Dumas cacah 800. Mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli utusan kelawan sira. Mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethèking kadigdayanmu wekasan utusan kelawan Bambang Sumantri.
Malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasrabau keduga ngundurake Ratu Sewu Negara ingkang nyata Debya Surasekti. Bambang Sumantri nggonmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan Putri Damas 800 cacahe. Apa ora ana krentek ing atimu? Samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara? Apa ora jeneng saya Anjayeng Bawana lamun Bambang Sumantri keduga lan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau Bambang Sumantri. Bingung penggaling Sang Bambang Sumantri nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandening mangke puga jiwa kasatriyanipun Sang Bambang Sumantri. Sigra kumangkana wijining pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti Ayu, namung sak derajat kula kemawon. Kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungsa diwenangake nodi marang katrimaning urip. Dene ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngopo jeriki mau. Mung iguh pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri. Ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngopo. Ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo latri manjing pagedhokaning rata badhe kula gelak lampahipun kreta prapteng negari Maespati Gusti Ayu. Guncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur. Bambang Sumantri Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Ya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning Patih Surata Tampanono kula kundinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sumantri wonten timbalan Gusti Patih nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau kinanyatikake kelawan laku jantramu nggone nundung Ratu Sewu Negara sarta amboyong Dewi Citrawati. Piye Sumantri entuk gawe apa ora? Pangestu paduka sedaya Nalindra Sewu Negari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak. Ing abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja. Malah sak mangke kula triniti priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau Gusti Patih. Lha
Walah Sumantri nyata prawiring ayuda ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi atur marang kersaning Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Morayu tak ganti ingkang larapno Dewi Citrawati kunjung kersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Pati. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Malah kaya atur nawala kaliyan Sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Arjuna Sasrabau. Isining nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara kersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marang Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Pali. Kaya ngapa wujuding nawala? Surata wonten timbalan Sinuwun. Sira ingsun utus sang awat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri. Teka sawanana ing Daturya negara ing Maespati ngaturake nawala. Surata iki nawala piye? Nalika semanten kula sampun pinanggilan nabipun Bambang Sumantri. Lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadanan undung Nalindra Sewu negari. Tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka. Menawi kula boten purun ngaturaken nawala ingkang kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yen mengkono iki nawala saka Sumantri, kasinggihan mekaten. Monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Iya. Pati Surata marandak waose nawala saka Bambang Sumantri. Gunjang gansing langit kalap-kalapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing kocap kacaita nalika semanten wasinurasa isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tanana liyan kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau amung mesem ing wardaya nata ing Maespati wae. Patih Surata wonten timbalan Sinuwun. Apa ingkang mapan ana ing madyaning tulis ingsun surasa lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri. Hayu wong nganti ngasorake drajating Ratu Maespati. Surata wonten timbalan. Busana kapraboning ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalindra ing Maespati Patih Surata.
Gusti Patih Surata. Ya, Sumantri. Aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane. Malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran. Bambang Sumantri wonten dawuh. Pangandikaning Sinuwun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake derajate nalindring Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Nun ngestaken dawuh Gusti Patih. Bang Wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kanalindran teka nyembah sesidhokan kelawan ratu ing Maespati. Ayo ngadeka jejekan prabeda kalawan Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing nawala. Bambang Sumantri, apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula Diagung Pangaksama Paduka Sumantri aja wigih ringa-ringa marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun menawi Paduka kedugi saged angasoraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matna sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggono matek aji jaya kawijayan. Ayo, neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu njajal marang kapriwerening Nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Sumantri.
Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Swandagni wujud senjata cakra kumitir kunang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kendel datanmu bah datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunahing satru sekti pusaka ampuh kagila-gila tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabau sidra mantek aji mantram Triwikrama ical wujuding nata ing Maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebahi jagat. Wis dadi brahala Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling titih Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sasrabau mulat wis wujud brahala ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabau parandening mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Ayo Sumantri. Ora. Yen aku wis dadi kaya ngene kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudebianmu aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun aturing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri sinuwun. Sepinten kalpatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembada minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Menapa paduka badhe wentara dhateng abdi pun Bambang Sumantri Gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Wah. Sanggan sing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati. Kula namung saged
pasrah jiwa raga dhateng Paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing Siadi wis pun Kakang tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun nangis dhateng Paduka. Nanging mugi andadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng Kanalindran Paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari Parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niat kula namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin derajat pangkat Paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabinging dadi aturira. Pancen marentra saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugraha. Bakal ingsun paringi ganjaran. Sumantri Seksenana. Sira bakal ingsun dadekake werangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih jaba diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestaken dawuh Paduka Gusti kula Sang Nata. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe anjajari lenggah Paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi Paduka kersa ambedol Taman Sriwedari saking magoda pernahipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati sinuwun. Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomer 2 teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok. Sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Kakang Semar ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala 1000 negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra 1000 praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prateng
negara ing Maespati. Apa ya iso kelakon lan bisa kasembadan ing atase kon mindhah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok. Aja nganti ana oyoting wreksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku mung menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang Ati kok nangis napa Kang? Kakang Ati nek nangis aku melu sedih lho Kang, aja nangis Kakang Ati. Kakang Ati aja nangis, kakakku melu sedih. Sukasana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Arjuna sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magoda prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana oyoting wreksa ing taman ingkang pedhot. Sukasrana piye kakangmu iki? Lah kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Ning aja nangis to, Kang. Oh. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming nyem-nyemi penggali kang neraka. Nek Kakang ora iso mindhah Taman Sriwedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipesthekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe, Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu bae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene ya Kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi? Ora. Ya? Iya. Rasa alasan mancing barang ya? Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Sukasrana ya Kang Sukasrana nalika semanten arsa mitulungi Nyang Raka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala sinandhak punang Taman Sriwedari
dinangkat dening Sang Sukasrana del dadi ojat kang samya tumingal. Adhiku Sukasrana ora ngira yen to si Adi Darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana aku matur nuwun ya Yayi. Padha-padha aku nang ngusung taman ki awakku lulungkrah kabeh ya Kang. Iya, ora maidu cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Arjuna Sasrabau nenek taman Sriwedari wis tak pindhah neng Maespati Kang. Iya. Ngono ya Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasarana. Sapengeripun Bambang Sumantri sigra sumendhe wonten ing weksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana. Piye Sumantri? Berkapangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula triniti priksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawu mara titi priksanen yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo arum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasarana gumletak wonten ing oyoting weksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapiyandeng Sang Dewi Citrawati. Citrawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet ana apa Citrawati sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana
Nalika kula nedhi priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman. Sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman. Sinuwun. Sumantri, ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe, mbuh wujud berkasaan, mbuh wujud lembut, apa meneh wujuding yaksa. Kudu sira sirnakake saka jroning taman, kudu mbok pateni wewujudan ingkang giri-godha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri, Sumantri, ingsun paringi pusaka. Pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih kang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Mila kamungken delan kemawon tinimbalan ingkang nalendra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingung penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning weluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Harjuna. Patih Suwanda, Bambang Sumantri, ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap. Sumantri, Suwanda, Patih Sumantri, sendika ngestaken dawuh sinuwun. Nyono babar pisan kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana, Sukasrana, lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana atiku, Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukrasana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari. Parandene mangke gathu ing raos sing mboten sagedipun siraki Sang Sukrasana kaliyan Bambang Sumantri. Ingkang ngraka wis praptung taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ing ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang
Kok nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Sukrasana adhiku. Aku pancen entuk dawuh saka Sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Susumantri kon ngapa? Sukrasana Piye? Kowe turu ning Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengen nitik kahananing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jelih-jelih kamigilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau. Dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati. Sukrasana. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukrasana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok, Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungsa sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentala. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasarana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku, Sukasana. Lah iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah
Aku matur nuwun. Dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng karo wong sing tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Ati. Ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adiku. Andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana, kowe ngapusi aku ning butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe, Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sasaka gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu, Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang kengegira kelawan Gustimu Ayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlasing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun. Sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening Kang Abdipun Sumantri. Saanggen kula ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha jebul sangganipun boten enteng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabehing urip ning alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katandha nggonira njunjung drajating Nalendra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Ati suwanda ingkang wis kelakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekyanapati Suwanda Sumantri.